ngerti-ngerti ya. Ya deh. Nyampe petani yang nandur terus subur makmur rabu itu subsidi aja. Ini saat ini nggak hamil rabu subsidi ya Pak Lurah. Dan kartu tani ya lah itu. Gue sakang. Ayo didukung ngangkeh pemerintah ini kurangan apa sih bantu yang rakyat. Ngono sih dielek-elek. Saya diterus kayak lah ora terus ya ora apa-apa wong tresnani kan ya jareng galih petani iki nek wis nyawang tanduri jero-jero wah ketok ayam bentar. Ya kula dene paling grobokan karo Pak Lurah Gombang niku. Paling mulai bapak ibu niku nek nandur pengen ra dipangan omo mang sedekah niku kaya mbah-mbah zaman dhewe niku sedekah napa kali tok kemaru ora di sawah niku kan deret dibawoni itu sedekah sakniki erane wong deret ora nang wong ani-ani ditebaske tanggane ra di sawah ora oman. Nek bapak zaman demen, bapak kula zaman demen nangganu wayah panen tangga teparo diundang melu deret dibawoni itu sedekahnya petani mula arang-arang zaman demen omo orang entek berasa ya tetep akeh cukup gua anak putu saiki kan lemu sithik sik-sikan nebaske niku